manis riyen. Spesial kang Bu Haji. Kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu, kaya bisa rontoke jantungku. Peres. Soalit mas, namine kempol alor gitu, sampean gawani kendung. Kembang melati dek, dironce ronce, setengah mati aku naksir kowe. Prasojo memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat sampean tadi omongan. Ayo dan manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku.
Baji. Baji. Kenapa? Kon melu joget lho, Pak E. Iya. Saya nyawer Bu Haji. Spesial buat Bapak Ketu dari Senja, Pak Mariano, dan juga Dedek Bogel. Sedekah nggih Mbak, sedekah penggalangan dana. Aku kangen jroning ati.
karo Rizka kon rene sisan. Piye? Heeh, ben gak. Ayo, gak ditantekke. Ya Pak Ketu. Malah kan mriki mawon kok ya. Lho. Saya orang metua. Pring kuning ati si. Waalaikumsalam. Ono kembang desa bilang sari. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning bisa kangen ning ati. Gayeng-gayenge dhewe. Heeh. Lah iya. Ya ampun, langsung tenan kok saweran juga. Prengkun. Yo. Sinawang kanet sapa wong sing ora nandang tekno janur kuning langkung langkung sapa wong ora nandang uyu. Pamujiku wong ayu uga sliramu ra bakal lali. Windu tresnamu bakal tak tunggu. Hai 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 Pak Ketu. Tuk ketak ketu sur tuk ketak ketu sur tuk ketak ketu sur. Pak Ketu. Pak Ketu. Sur tung gentak gentung sur tung gentak. Sur tung gentak gentung sur tung gentak gentung sur. Cas.
Ya ampun. Tak gawake Pak tase, Pak. Gawake, Bu. Kenaman, Bu? Ya tak kan anje. Tresno iki ku wong ayu uga selera murah bakal lali adian seintu tresnamu dok tak tunggu kodok dok kodok ibu aja bu hae hae lo bu bude ya siap. Matur suwun. Siap 86. Matur suwun. Makasih sayang. Terus naiki ora mendo. Saya suwe, saya tambah tresno. Waton kowe sing jarai. Mergo aku wong ra ora ndu. Suwun kagem Pak Ketua Senja Mas Mariono.
Makasih, makasih. Karena